Bali. Bali apa ngawur? Balitar. Balitar. Iki ning depan umum. Iya, Mas. Di depan umum. Tuh, yo. Liyane ora usah kuwi. Pak, sing bener apa, Pak? Kuwi lho. Cai. Cai. Uduk. Kuwi cai itu kamu. Cai kamu. Kamu. Lintune niki man. Los niki dalu niki pokoke. Lelos kok nesu piye? Kula mboten nesu. Lah kok blangkone diuncalke? Niku kula kekne lare-lare. Wah, bijaksana yen ngono elak. Kula niku bijaksana napa meneh dalu niki luar biasa. Nggih. Macange. Oh sik, berarti yen sampean cocok karo karawitane, ngono jogete ya saya semangat. Sing ngomong sapa? Lah niki tasik melampas widak dereng melampas 100. Dadi Wis. tabuhi terus nek apa-apane dikekekne mendhi. Niki mangke lak ditabui terus pun dijamin pokoke kula mangke Napa? geblak to goblokmu kok iso genah kaya nguping sakmene wis mengkis-mengkis. Ora ngono. Aku saiki wis dadi opa-opa Korea lho dadi wis rada. Dulur Sidoarjo iki kangen karo jogetanmu. Kangen ya kangen tapi lak terus ya wah lha iki lho. Balik neh. Niki lare-lare kali kula pun klop. Klop. Nggih. Napa malih niki teng wilayah Sidoarjo. Terus Niki pun dangu. dangu priye? Abah Bandi niku kalih kula niku bapak Abah Bandi kalih bapak kula niku Dulur. tiang tebih. Terus liyane neh? Ngakumu. Ya, Pak. Ibumu mendhi ibumu. Nggih, anu saking Mbah. Oh, mbahmu. Oh, mbae. Nggih, mbah kula. Sik dulur ngono ya. Nggih mboten tepang. Lah kowe ngaku-ngaku dulur karo Abah Subanti napa? Alas pokoke diaku dulur ben ditanggap neh goblokmu kok. Ya, Wis penting kene iki dulur Sidoarjo iki dulure dhewe. wis ngendika Nggih. Abah Subanti nek malam iki sukses Ah. hari jadi Kabupaten Sidoarjo Sidoarjo 2 minggu pisan. 2 minggu pisan wayangan. Wayangan. Amin. Ningali YouTube. Tapi ya alhamdulillah iki wayangan sesuk acara tesih wonten konser. Tanggal 30 wonten Caknan. Nggih. Komplit niki mangke luar biasa tepuk tangan untuk Sidoarjo. Nggih. Loh. Napa malah niki hari jadi yang ke-164. Apa maknanya 164? Lah niku dat awakmu dat mana aku kleru. Iki mau sing lekasi kowe lho, Cak Percil, ora iso malah kancane dipakake. Ngarep pasane kancane. Wong ning kene gawe dhewe kudu sing tertib, Lah Pak. iya, iki dalam rangka hari jadi Kabupaten Sidoarjo Yang ke 164. Motone luar biasa. Motone apa Pak Kundet? Ya bergerak serentak maju bersama. Betul. 164. Gila. Kuwi wis nyoto, Cil. Nggih. Satu ki tegese manunggal. Antarane pemimpin karo rakyate dadi siji iso ndadekne Sidoarjo maju bersama. Elok. Ngono, Cil. Cerdas yan kuwi. Lha mboten enten apa-apane niki no. Ora nyatane sing dingendikake karo Mas Kuntet ya cocok bener kok. Iku lah ciri-cirine. Ah. Wong hebat yang ngono kuwi. Kok iso, Wong Pak? hebat ku yang selalu belajar dan terus belajar. Kuwi wong hebat dudu wong sekti. Nggih, Pak. 6. 6. Iku pun tegese wonten rukun iman. Nggih. Kita percaya Leres. kali Gusti Allah, Siap. percaya adanya gaib, percaya Nggih. dengan malaikat. Siap. 6 niku. Lah terus Apa Pak, meneh Sidoarjo adalah kota beriman. Beriman. Lah, iku lho, kuwi. Lil. Beriman. 4 niku tegese kiblat. Kiblat piye? Wonten timur, wonten utara, wonten selatan, wonten barat. Heeh. Wonten tegese niku macange. Maknane pripun? Nggih, timur. Timur. Wong urip iki kudu hati-hati marang umur. Cil. Iya, Pak. Ya. Kowe cerdas men bayaranmu piro? 750. Ya ampun. Kali Tega tahun, banget ya. kali tahun tambah 50.000. Betul Ya apa, terima-terima ya. Nggih nrimo niku lho niki. Bose aku, masa pinter kono bose kan burine, Pak. Iya. Urung Iya, ngetokne iya. kemampu aku urung tak Cil, saiki pancen kowe lagi ketrima, ora kelingan jaman biyen, Cil. Ora usah dibedah. Alah kelingan ora ngene abahe nyapu ngepel bar kuwi main. Nggih, kelingan. Iya. Niku timur. Wong sing numbasi Timur. Sing numbasi Utar. ngertu nggih jenengan kok. Utara, Cil. Utara. Umur niku mung sementara. Nggih. Dadi ora seneka-neka urip ning donya, sing tenanan, sing jujur. Lah ngoten to? Leres. Selatan, akeh-akeh ana selawatan, akeh-akeh ana selametan. Selamat mendo selamat, Nggih. pinaringan wilujeng sak Nah, kabeh. mantun niku barat. Barat. Kabeh iku iso ndadekne barokah tumuju ing akhirat. Amin. Sing terakhir jane wonten Napa? tengah. Tengah ya apa?
Nek pengen meteng jangan melumah. Sik to, mau apik kabeh bareng teko tengah elek lho. Kecil tengah-tengah ngoten lho bisa. Iya, Aja ngono kuwi. Nek kula niku niki iki wujud syukur Mak Cange. Kok iso? Nggih, ngaten iki wujude syukur masyarakat seneng kabeh, masyarakat seneng, penontone seneng, sing ningali nggih remen, pedagang sak monten kathahe niki nggih pajeng. Nah kula niku anu napa niku la in sakartum apa ndak apa lagu Pak sing karo Gus Miftah lho Pak. Oh santrine Gus Miftah kaya ngono iki. Kebak rasa Lah iki syukur. lho karepku. La in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Lah iki lho karepku mau iki. Yo. Wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi nikmate. Wong sing kufur bakal adab sing diterima. Contone Abah Subandi. Nggih. Iki wis enek dalile. Artine Abah Subandi. Artine apa Cak Percil? Aduh apa mau Pak lali aku Pak. Hah nggih pun aman. Bapak Abah Subandi menika rencang kentel menika mulai zaman lurah sami tunggalan niku kula pun tepang. Kok ngerti ya Pak? Lah apal Subandi iki apa? Subandi nggih. Sumambah marang sapa wae. Dadi ora mbanding-bandingke iki karo sapa merambah marang siapa saja. Sangat merakyat. Nggih merakyat. Ban Bunder. Leh, ban iki lho. Ban iki artine apa kok Jabarno bunder iki? berbunder. Jabarno. Namanya bulat itu namanya perputaran Bapak. Kadang di atas dan kadang di bawah. Dengan kesabaran berputar terus dan dengan keikhlasan. Iya. Apa lah Pak mulai? Dadi lho. Buktine saiki nyatane enek wayang nonton suwengi. Lho, iki jenenge yang bermasyarakat sing kaya ngene iki. Lah iki lara wong kentel kalah. Berarti bermanfaat. Iya. Dalile piye? Khairunas anfahum linnas. Nah niki lho. artinya Apa Mbak? Artinya Ya Allah. Kuwi lho Gusti, kowe ngomong kaya ngono. Khairunas anfa'uhum linnas. Wong sing apik-apike ning donya ki wong sing paling bermanfaat. Iki Iki suatu contoh Bapak Bupati kalian Wakil Bupati sebagai seorang pemimpin yang punya integritas, yang punya kompeten, dapat diapresiasikan melestarikan seni dan budaya agar seni budaya Indonesia tidak terjajah bangsa lain. Lah niku lho. sik to Cak Kuntet. Dalam Lho sampean cerdase kaya ngono, pintere kaya ngono. Mosok 750. 750 masane. Lah niki Niku dereng dipotong solar. Solar sik dipotong. Solar kali 150, supir 200. Uang makan. Uang makan 100 kali Iya, 100. Gen kula niku grup kula niku priya-priya anggota tekor gen kula niku. Wong kula niku sakniki nuwun sewu Mak Cange. Niki kan pun keliling tembundi-pundi Sidoarjo, pundi mawon pun kula kelilingi. Wong kula ngaten niki sakniki niku cuma membentuk yang namanya apa persatuan antar keseniman lak kula sakniki niku. Kados ngeten niki kula pun matur nuwun. Kados niki dalu niki wis ning kene wis dikai panggonan. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak terima kasih khususnya seniman sing enek ning Sidoarjo. Iki aku ki saiki kan niki kan peneliti saat ini kula niku. Peneliti apa? Khusus laki-laki dan perempuan jangan sampai kita cedera di percintaan. Percil. Kok iso kaya ngono awakmu, Cil? Kula termasuk mayoritas kepala ambyar saat niki. Iya. Bergabung di antara lato-lato. Iya. Ya. Kula ndase atas. Oh, berarti ngerti awakmu lato-lato. Apal lho Pak Dat nun sewu. Lato-lato lah suarane tak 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 tak. Brebeki cang turu iki. Ning omah kula sedih saiki karo lato-lato. Agek tas turu anak wis tak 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 tak. Enggak iso turu, tapi itu harus kesabaran dan ketabahan. Padhae karo awake dhewe lek ditinggal pacare kudu sabar dan tabah. Paham Mbak Kundat? Nun sewu kados ngeten iki, kula ningali ngeten iki mulai setunggal kalih. Wah, ayo to. Spektakuler dalu niki. Nun sewu niki saking pundi mon? Produk saking pundi mon? Menika rata-rata adalah isi Surakarta. Ada yang masih mahasiswi, ada juga yang sudah sarjana, ada juga yang menjadi dosen. Nah, niki kula tingali dari wajahnya dan dari bentuk vis muka. Pinggir dhewe iki. Nggih, daringane bocor napa mboten kula ngertos. Berarti awakmu dukun. Ora diukun. Edukasi laki-laki. Lah golek wong wedok iki sing piye karakter yang gimana tanya ke saya. Khususnya jomblo-jomblo. Nggih no. Iki jenenge Umi, piye mau? Umi. Lah niki Umi nun sewu lah didelok Umi kok mripate kok melirik sret ngaten niki. Niki nun sewu. Niki daringane bocor hari niki.
Ora kena dirabi. Mboten saged damel omah-omah. Sebab apa lek nek wong lanang mlerak-mlerok. Gampang menclok ning lanangan sapa wae. Kaya pas men sampean. Kok yo ngerti ya. Lho, guyu to? Kok kowe semayanan? Ora, tek ono lho aku tau omong-omongan apa ora. Nduk, wis semayan karo iki lho, Nduk. Nduk, ora tau to. Nduk mi. Sampeyan saiki pun gak ada pacar apa dereng? Ayo Gemi, Nduk. Dereng. Jomblo? Jomblo. Jangan susah jadi jomblo. Nduk. Jomblo itu ibaratkan bendera merah putih. Kok bisa, Pak? Biarpun sendiri tapi banyak yang menghormati. Lho awakmu. Terus nyantai aja jadi jomblo lah Umi ngoten niku. Geser nomor. Sing nomor loro niki sapa iki Mbak Diajeng saking Tuban. Diajeng saking Tuban. Lho, bocah kok melecur-melecur ret. Piye cah? Katuranggane piye iki? Loh, senyum kuwi, Cel. Senyum apa? Loh, bojoku bendina ya senyum ngono. Merongos, Pak, bojomu ora senyum, beda, Pak. Jangkrik Beda. merongos kancane. Lak melecur terus mencucuk. Ini gampang pemarah, Bos. Ngeten iki lak seneng ning wong lanang tenanan, tapi lak tatu sepisan selawase tatu, bocah ngeten iki. Bener, Nok? Diajeng bener ya? Jenengan Dek Perso. Alah. Percil. Aku kok dipadakne. Lumayan malah percil iki. Mamu madhep ngidul ta, Nduk? Udu. Madhep ning ndi? Ngalor. Biyen mbahmu ngidul. Itu terus diungkek ngalor ya. Aku apa? Enggak ngerti. Iya. Sembarang. Niki ngoten niku, Bos. Niki Nggih. jaringane bocor lari niki. Oh, Wedake iya. gampang gonta-ganti niki. Boros. Lah iki lho sing Nomor 3, Okva Lica, Surabaya. Surabaya. Hmm. Ovalica. Iki Lho, dhuwur lho, kok, Cil. bocah kok mesem-mesem. Nah, iki susu gendeng dat bocah. Ya ora. Kowe tak samplo ora kuwi. Kuwi Lah, rame, piye? kuwi murah senyum. Oh, murah Ngono iki. Urung ditakoni wis murah senyum. Murah Ora senyum. gendeng, Cil. Lah lek ngeten iki daringane mboten bocor. Terus? Bocah ngeten iki, jak nyambut gawe apa wae gelem, jak soro gelem, jak seneng gelem. Bocah ngeten iki. Lho, mantuk-mantuk, lho mlirene. Kok gendeng kita ada radi apa? Ora. Berarti nerima no. Nerima. Ibarat sedina diblonjo 100. Wis masake kelo asem tambahi ngono daging 5 kilo. 4. Diblonjo selawe. Alah iwak sapi 6 kilo. Selawe lho, Cil. Iya nadol HP kan iso, Nek. Oh, Ngeten iki bocah ngeten iki. Lah niki lho meneng. Nomor 4, Sinten? Mbak Wanda dari Ngawi. Mbak Wanda saking Ngawi, bocah kok meneng nun sewu ngetenane radiombo niki lho. terus Gathuk. kuwi pertanyaannya apa, Radiombo. Cil? Ini menandakan perempuan pemikir. Ngeten iki. Oh. Nek dhuwit, ra nek dhuwit ya mikir. Ngeten iki. Diblonjo karo ora ya mikir. Nggih, mikir. Dilumpati sik terus kae sing pinggir dhewe kono. Mbak Lia Sundari. Mosok niki barang. Ya komplit kok ben adil kok ya. Kuwi jenenge adil. Ora mban cindhe mban siladan. Nggih. Iki wis lho, Bos. Wis to wae kono dikumpliti Gak iso. kok. Ayo, Lah pinggir iki pada dhewe. jaringan iki. Nyapa? Niki kados ngeten niki body kados ngeten niki. Meneng, Bos. Bener. Nggih, meneng tapi gampang masuk angin mawon ngeten. Cil, Saestu. kuwi tenang. Enek wong ngene iki amit lho. Amit modele ning omah Iya, tenang. meneng ya Pak Dadi ya. Iya, meneng bocah wonge meneng tapi gampang masuk angin. Yang nomor 2 dari Dua. luar. ah niki Mbak wonge Tutik niku. Mbak Tutik nggih mendel, piyambake mendel tapi lek alise tempuk, Bos. Niku gampang nesu karo wong lanang. Ngoten niki. Jaringan bocor niki kalih mboten saged niki punan. Pun mboten saged niku. Sing iki. Lah, Terus iki Bu Kesi. pun mboten salah niki, pun lintune mawon. Lah nyapa? Loh. Sik to, Mbak Umi wis, Mbak Diajeng, Mbak Okva, Mbak Wanda, Mbak Tutik, Mbak Lia wis ya ben komplit lho kuwi Bu Kesi ya komplit sing niku den. lho sing teko ya komplit. Dalu niki kan kula tumut jenengan. Pun niku pun sae niku. Ya sing teko kabeh iki. Lah niki nggih. Ya iya no. Ngeten. Lah niki Bunda niki anu. Menapa niku? Nyapa? Niki pemarah asline, Bos. Wong ketegasannya itu tegas banget. Jadi sosok iki wong lanang kalah. Awakmu kok ya pas men to jero desa. Kowe mbedek berarti pinter tenan kowe iki. Kula niku Ngerti sadurunge winarah kowe iki. Nggih. Lah benjing prendagel ngajengin dukun kok. Nuwun sewu Mak Sange. Nggih. Niki kan wonten Bapak Wakil Bupati, Siap. wonten Nggih. anggota DPRD Nggih. dan para pejabat, Siap. juga TNI Polri. Siap. Laras. Iki wis ngomong karo aku, Cin. Ngomong, Pak. Piye, Pak? Wonten berita.
berita info Bapak Wakil Bupati Bapak Subandi kalian Bapak Kapolres niki cerita kali kula bahwasanya nanti malam hati-hati enek sing arepe ngerusak acara niki. Aduh niku lho. sapa pengacara api kaya ngene kok Niki lah kirangan mangke sak niki dereng. Lah syukuran Cok iso, Pak? Wong edan. Kok iso gendeng edan, Pak? Gendeng ciri-cirine lanang kalih. Nggih, nggih. lanang loro. Nggih. Heeh. Lanang kalih ciri-cirine. Cirine piye? Ditakoni, "Weh teko ndi?" Durung. Sing sitok ngono, Pak. Heeh, sing sitok ngomong durung. Lah sing sitok, kowe wong ndi?" Wis, ngoten. Jawabe ngoten niku. Kuwi terus jawabane. Nggih, jawabane sing sitok wis. Lah malah kok gampang dikenali bapak-bapak Satpol PP ngerti anggar wong ngono kuwi langsung cekel wae. Durung kali wis. Oh iya, durung karo. Kamu ceritane ro. Urung. Lah, nuwun sewu lho, Pak. Sampun panggih setunggal. Nuwun sewu. Alhamdulillah, sampun panggih. Sampun panggih. Jawabane durung sampun panggih. Oh, kae berarti. Nggih. Oh, alah. Pokoke ciri-cirine durung karo wis jawabane. Iya, Mari Wis nyekel. ceritane. Urung, Pak. Lah, sampun kepanggih. Elah. Sampun panggih setunggal. Oh, wis kuwi. Jenengan ngertos ceritane? Wis ngerti. Lah, Pak, kali-kaline lho, Pak. Sik tok kowe omong apa? Kowe sik tok balik rene sik. Nggih. Kowe mau jare enek sing arep ngrusak acara wong edan Nggih, loro, wong kok Malang to? Suki Malang, Heeh. kalih lanang-lanang. Heeh. Ciri-cirine lanang-lanang, nek ditakoni sing sitok iki jawabe durung, sing sitok jawabe wis. Kowe teko ndi durung? Heeh. Sing sitok, awakmu iki cah ndi? Wis. Kowe jawabe loro kuwi terus. Nggih. Lah yo. Ngerti ceritane? Urung. Iku lho, Pak. Niki. Sampeyan roh, Mas. Hah? Ceritane. Wis. Nah, niki lho, Pak. Kalih. Lah iya. Pun, Pak. Lah aku wis diceritani Pun. kuwi kok. Lah iya, Genah niki Pak teng mriki niki sing ajeng ngerusak. Kok kaya awake dhewe to, Pak, sing kena, Pak. Kok awake dhewe kaya goblok lho, Mas aku. Sewu, Mas. Nggih. Sampeyan roh ceritane? Mboten semerap. Mboten semerap, Mas. Mboten semerap. Sampeyan pun mam. Kula sampun. Wis mangan. Sampun. Wis masak sampun. Lho, ini jenengan tanglet mriko. Sampeyan wis paham. Wis. Lah nggih. Lho, kene lek tak nakoni ora basa nek njawab ora basa, Tet. Awakmu mangan. Mbah. Batak iku. Mas aku kancane mbok kon gedeng kok piye? Maca bagus-bagus turune lu minor Mas aku. Aduh. Minor. Tak seret. Biasan kok panas. Wah. Wong pengalaman mboten. Wong niki enten Nggih. Ratu Podang Kuning Lah, Mbak nggih. Umi Hafifah. Saderenge wonten nika napa niku bintang Napa? tamu setunggal. Nggih, wonten penyanyi dangdut. Kok Malang? Mboten. Wonten ndi? Wis. Lho diaturi no. Saniki napa niki nembang riyen? Niki sik. Niki riyen mawon. Nek tesih rias. Nggih. Lalawidi wonten niki. Oh, nggih. Niki riyen sinten macane menika? Niki Mbak Umi Hafifah, Mbak Umi, yo. nggih, Mbak Tumpake sepur yo. Yo. Dados. Wis. Nuwun sewu Mbak cantik. Nggih, Oh, mriki kalian sinten? Sareng mas-mas napa? Tiap- sareng rombongan. Oh, sareng rombongan. Dugi mriki jam pinten Pak, Mbak? Magrib. Magrib. Nggih. Pun magrib wau nggih. Nggih. Pun mam, pun. Sampun. Wis mangan. Sampun. Oh iya wis. Ora kenek. Ora kenek diarani. Nyapa? Nuwun sewu Mbak Yu nembang menika Podang Kuning. Nggih. Pamundhutane Kang Wingking menika. Nggih. Mangke nembang Podang Kuning sing joget kula kalian Mas Kundet. Nggih, Pak. Kowe nyapa? Lha kok iso diceluk Pak iki lho. Lah terus nyeluk sapa? Umur sik selikur. Wah. Selikur. Likur ki anakmu. Selikur iki mangko nomore begenten kuwi ora. Nggih, Iya. nggih. Urung. Nggih. Nembang Mbak Yu ya. Nggih. Niki diaturi nggih. Nggih. Niki bawa napa langsung? Bawa no. Bawa nggih, monggo. Kompliti no. Nggih, pun aman niki lah bawa. Selindro Pak. Wah. Kuwi tanggane sing ngenteni. Tanggane Cak Percil. Niku grupe sapa? Ayo. Colong celing niku. Nadian wujud temong
bojo sing koyo ngene iki lho, suarane penak, bocah ayu. Iki digawa becek barang ra ngisin-ngisini. Tapi lak jaringane bocor. Lho, heeh. Sampeyan wis ngerti ya, Mbak? Dereng. Oh ya wis. Ya wis, selamat terus kowe ping pindho. Kurang kejebak kowe. Nano. Agawe telining berantak. Ya mong seliramu. Ya kaget. Piyayi mirsani wayang ana sing jantung lemah barang kok bengoke ngono lek nganti Boten kersane wonten ngakiti. Lah mboten percone aku lho ketos. ya ludruk malah. Halus manis nangsa make Suarane apik to Cak Percil? Samane giring samane. Geting ning kancane. Ha iya. Biyen ngopi. masa winggan kung lana Nano. Nano. Ayo. golek isi podang jenar. Pagelaran wayang kulit dalu menika ugi dipun live streaming YouTube Pemkap Sidoarjo. Oh, jangan lupa subscribe, like dan komen. Nah iya, nggih. Iba bunga henga tiku nyanding bisa kalajengaken lagu Podang Kuning. Walaupun ini tembang seger namun jika dimaknai dengan positif ini adalah doa untuk Sidoarjo. Podang kuning, podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan hari jadi Sidoarjo yang ke-164, semoga bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Dados. Perfect. Apa kuwi, Mang? Sembuh pakai tak Inggris nih. Ngeten iki ya seger iki. Iya, semangat. Nggih, semangat. Kuning digarap koyo ngene, Pak. Yogane sik nom-nom, sing joget sik nom-nom. Semongko. Itu. Dalu niki lak semangat ngoten mriki nggih sae, Mas. Semangatnya luar biasa. Kesemangatan itu emang luar biasa. Ngeten niki lak mboten wonten penonton ngeten mboten saged semangat. Non sewu menika kok wonten Putri Lato-Lato. Kula wau sanjang lalawidi. Lah sing duki kok lalapuh tinggi-wingki. Aduh. Tang batang rene ngene niku. Ora kesetrum ndase lho. Wis oke lah. Iki kudu dicontoh karo sinden-sinden. Lah kok saged? Dadi nggendur gelungan kudu dikek lampu ngono kuwi kabeh kok. Apik lho iki. Terobosan baru, Mas. Nyun sewu. Nggih. Wilujeng dalu Mak Cange. Mboten niku lho iso kelip-kelip akine nang ndi? Niki terobosan Iya. baru. Eh. Jagani sak wayah-wayah jensete mati. Nah mambengi mati iki ora mungkin. Kok rumah saku rasa nggih ngonoan. Ngisi-ngisini kancane. Iki kabeh sindene tak terapke ngaten iki. Mboten. Pripun? Sinden niku men anggun, berwibawa, ampun ngangge lampu. Lho damel napa? Niki kayak kembang.
Gitu. Nah, Kembang napa niku? Kembang api dadi mbledos sak silahe. nggih, Mbak. Jenengan sukani kembang api. Mas. Terobos. Jenengan wis ngerti to, Mas? Wis. Urung. Mboten. Wis balik rono neh to iki. Ora aku yo takon tok. Mosok melu pisane arep mateni sinden. Ya ora materi sini. Ora. Saking kagume Saking kagume karo awakmu. Punya Lah terobosan kagum apa baru. kembang iki paling gak ya melati apa apa kembang api. Lah nek gak gelem kembang api ya kembang kirim. Nah, gelem ora? Mbak kirim apa? Lah pek bongkok kowe. Nuwun sewu, Mbak Yu. J Mas, Tepangaken tak kenal maka tak kampleng. sayang. Sayang. Ojo kono mbok sia-sia. Aja sia-sia karo sinden no anarkis. Mboten kula sing alus. Nun sewu Mbak nderek tepang Gladiwano. Nggih. Kaparingan nami sinten? Dipun tepangaken nami kula Litiana Rahayu. Litiana Rahayu. Tasih sederek kalian Sukesi Rahayu. Eh. Kula kalian Mbak Kesi kan tasih dulur Sinara Wedi. Sinarawati. Lek wedi dhisik Mas. Pidalem saking pundi? Kula saking Randu Pitu. Kurang. Kok yo roh ya. Kowe nyapo. Kok iso roh? Lah kok seneng pitu bayang Nyapo. Dadak rono ki nyapo. Aku lah ya bakulan to. Bakul apa? Bakul kroto. Kroto iki apa to? Kroto ya pakan manuk. Manuke sapa? Pak Bandi. Kowe tak keprok lho. Pak Wabub lho kuwi. Manuk ocean. Guyon ya guyon ning aja. Aja ngono kowe. Ocean. Manuk Pencemaran nama baik yen hukume kuwi. Pak Bandi Boten seneng manuk manuk. ocean niku. Oh, iya. Pak Bandi ini kan senengane manuk kutut. Lah. Nggih. Nuwun sewu, Saya. Mbak Yu. Mbak Yu. Menika berarti jenengan bakulan pakan manuk. Pakan manuk. Mboten namung kroto lintune nggih kathah. Kathah. Nuwun sewu menika kan acaranipun hari jadi. Hari jadi. Nggih, anggenipun warga masyarakat Sidoarjo Siap. merayakan kemenangan Argentina di Alah. Piala Dunia. Sisi tak kowepruk tenan sisi tenan tak kowepruk. Hari Acara. jadi. Hari jadi Kabupaten Sidoarjo ingkang kaping 164. iya. Semoga Sidoarjo semakin jaya. Matur nuwun Pak Subandi. Kok semakin maju piye? Maju. Lah kan diajak nih dalane. Apaan? Lah lek maju pindah ning Gresik ngomalian Pindah lho, maju akhirnya. ora. Maksud iki ucapan ini masih semakin berkembang. Lho, berarti daerah sapa-sapa jual iki kabeh lek berkembang. Iya maksudmu. Mas- Dadi sak Sidoarjo kuwembang tok ngono Kuwembang tok. berkembang. Ngene lho. Ngene lho, Mbak. Wangil men to karo Panggilannya omongan siapa? karo Panggilan. anu IQ tinggi ki rada kangelan. Panggilannya siapa? Panggilannya. Siapa? Liti no Mas. Oh Liti. Ini lho Mbak Liti. Ibaratnya nek kula kados ngeten kan sinden. Iya. Nek jenengan kakung kan dalang biasane Ki. Ah. Ki Cahya Kuntadi. Ah, lah Ki sampean? Dwijo Kangko. Ah. Ki nek Nek lanang Mau iki Mbak Ki. Liti ya? Nek wedok niku Nyi. Umpami Umi. Nyi Umi. Heeh. Nyi Sukesi. Sukesi. Nyi Okva. Lah nek awakmu Liti. Nyi Liti. Yes, Mang ganti jenenge. Mang ganti. Kantos napa? Sing apik. Lah, Sing napa? mari rapayu kuwi. Nggih. Ora. Mang ganti. Umpami anu saran napa kula? Kantos Eh? napa? Jenenge banner lho, Pak. Apa ene sinden banner iki lho. Sampai lah dihadirne rene. Iya, Mas. Ya minimal kamu tuh memberikan apa? Apa gitu loh. Ngekeki apa? Kene ra gablek apa-apa kon ngekeki lho. Maksudnya sampean iki ninggali apa ngono lho, Mbak? Ninggali weling apa piye? Ya aja sembrono lho omong karo aku. Mendoakan dulur-dulur Sidoarjo mendoakan gimana? Aku pemudin apa piye? Aku ki sinden. Tegese Iya, sampean Pak. dirawuhi rene, diharapkan jenengan bisa membahagiakan orang Sidoarjo. Nah, itu loh. Lah aku membahagiakan ki apa aku manten apa piye? Lah piye to? Karepmu piye wis? Ninggali mo. Beri hiburan. Lah, Ya ya ngono. Iya. nembang napa-napa? Kamu kok kene ngerti apa ora? Mbak paham. Awake dhewe iki sebagai generasi muda Siap. menunjukkan ciri khas daerah masing-masing. Nah. Kula niki saking Tuban, Iya iya iya. Hah? saking Tuban, Jawa Timur. Heeh. Nggih. Ciri khas Tuban. Siap. Ngerti apa ora? Tuban ki dilambangkan dengan S plat nomere. Oh, apa iya. sebabnya plat nomere Tuban? S. Sampeyan kok Napa? Tuban to? Mo? Nggih. Aku ora ngerti lek bae sampean kok ketuban iki mau ora ngerti. Tuban anu, Mas. Mak Canggih. Betul sa tambahi ke Oh, lha piye? teko Tuban ngoten. Oh, Tuban iya. itu berobos. Wis tau rono we? Mbah,
Kok Tuban terus piye? Ya apa? Tuban dilambangkan dengan es mergo kono akeh sunan. Oh. Sunan Bonang, Sunan Bonang. Sunan Bejagung, Nggih. Sunan Gesing, Nggih. Sunandar, Sunanto, Oh, Sunandir iki tukang Es ya. becak. Palikku, Palikmu. Sidoarjo, plat Nggih. nomere apa? Apa? Iya. Iya. Ya, leset sithik tak keprok. Surabaya, Kok iso L. L. Mergo cedak laut. Eh. Tanjung Perak, tepi laut. Iya, iya. Siapa suka boleh ikut. Iya. Mas, Sopo? Mas Yoyo. Nggih. Saking Solo. Solo. Solo apa? Ade. Ade. Mergo akeh dalang. Oh, Akeh Ade. dalang. Ki Anom Suroto, Nggih. Ki Jokangkok, Iya. Ki Cahyo saka Solo. Iya. Terus liyane anu, sing liyane. tak kok. Tulungagung. Mesti Tulungagung. gak iso kamu. Padha wilayah kono daerah Ponorogo Tulung. Age. Apa, Apa Pak? kuwi? Akeh gunung. Oh. Tulungagung ki nggone gunung. Gunung cilik-cilik oke kono. Gunung Gudeg. Ya, Gunung Bolo. Ya. Gunung Siap, Kabeh. Siap. Ponorogo. Ponorogo. AE no. Lah hubungane piye kok AE? Mergo kota Riok. Lah kok iso? Pak? Riok kiringane piye? Segakane. AE. Lah iki ngawur iki. Iki ngawur iki. Iki ngawur. Sisi Ngawur ngawur kowe. Kowe aja ngawur kowe. Ciri khas. Cilik Ya, ciri khas jempol niku. kuwi. Kowe sisi ngawur kowe. Apa enek kok? Oh iya ya enak. Cakil apa piye? Nun sewu nembang nggih, Nembang Mbak. napa? Nembang. Nggih. Mbak lah sinden kan Mumpung mesti nembang. kepanggih kadang-kadang madang Ramadang. Sing penting kumpul. Madangkara. Madangkara. Lho sampean sinden to? Nggih to. Ngapa kok ora bareng karo sinden liyane? Lah. Seragame kok liyane do ijo sampean kok coklat dhewe. Lah nek mboten anu to ketinggal. Endi to sing elek endi sing ora. Nek niki wong Sidoarjo ngerti kae lho, anu sinden sing nganggo kebaya coklat nek disawang jan ayune kimplak-kimplak ya dudu gule. Guline wis seminggu. Iya, sing mangan muta. Kene dandane ning salon. Salon. Salon ngendi? Salon pas. Iya. Nun sewu, Mbak. Mbak Yu, Anu, nembang mending radi ngajeng, nembang, pokok nembang. nggih, Pelok monggo. napa selendro nun sewu? Nyuwun pelok slendro mawon, Loh, Mas. enggak kena, Mbak. Mboten kenging. Jenengan atur Yen pelok ya pelok, yen slendro nggih slendro. Lah kowe njaluk pelok selindro arep dikapakne. Arep tak dol. Ora mesti nembang lho, Mbak. Nggih. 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 Lho, nyuwun sewu. Sapa? Dar, Mas. Nggih. Kok ya wis kenal kowe? Nggih. Kalih dar. Saking Sekar Gadung niku. Nggih, dar gobres niku. Kok kenal kowe? Alah iki yo gandenganku dhisik ta, Mas. Pirang Lah tahun? iki lah korbanku to dar iki. Korban. Aku dinepne ning hotel Luminer. Iya. Apa? Kene iki lho. Hotel apa? Iki lho. Luminer. Luminer. Luminor. Lah iya iku pinggire Luminer. Tahu dinepne Tombok bari hotel to, Mas. Oh, kuwi. Iya, kowe kon turu kono, kowe kon istirahat ning kono. Ora sempat duwe keturunan ya karo Mas Dar. Anu riyen sempat anu medal. Eh. Nggih, nggih. tapi anu medal bayi. Mboten. Napa? Kucing, Oh, pancene dia. bayi. Bayi. Tapi mboten wonten ndase. Alit ngaten. Nun sewu nembang napa pelok napa Nggih, selendro? anu nyuwun. Selendro. Napa pelok? Nggih, Mas. Napa? Selindro. Nggih. Napa, Mas? Pelok. Pelok. Pelok nama selindro, Mas? Lho tukok aja nembang jenengan kok. Selindro mawon. Slendro. Iya, Nggih. Mas. Nyuwun pelok. Lah iki aja main celah-mencle. Wong itu punya prinsip. Selendro tok pelok tok gacok sak kamu. Pelok karo selindro saiki wis melu nggone abai. Oh, iya. Iya. Ayo. Mas, Apa? sing ngendang. Nyapa? Tindingan iki lho, Mbak. Tindingan iki gender. Lah ora oleh njaluk dindingan kendang. Lho, iya wis karepmu wis monggo wis karepmu. Lah aku yo beda karo sinden-sinden Iya, iya, Mas iya, aku iya. kok iso ngenyek aku. Iya. Nyuwun gangsaran, Mas. Aduh, mati. Lah gangsaran apa kena disindeni to? Lho. Sinden-sinden jenengan dereng nate to? Ora tahu gangsaran kok sindeni. Kurang pengalaman. Iya, iya. Mangke kula ajari sedanten. Wah, entuk ilmu baru. Jenengan catet sedanten nggih. Aku yo kena. Direkam engko Gangsaran, disinau. Mas. Iya, Mas. Iki sindene piye, Pak? Sindene kayak perang biasane. Yo iso cerewet.
lek nyindeni lho kapan? Sabar ya. Sabar. Ayo. Nah, iki mesti. Mas yo mas yo mas, aja lali esuk sore. Mas yo mas aja lali esuk sore. Mas yo mas aja lali esuk sore. Bolak-balik cakepan kuwi tok. Liyane ora enek. Liyane ki enek, Mas. Anu kebo giro mawon ya. Wah, ngalih neh. Weh. Kok cepet men kalihmu. Ngene lho, Mbak. Jare mau ora oleh padha terus lirike. Iki sing hadir iki wong seniman Iya, ngerti Sidoarjo iki nggone Para seniman. pejabat hadir. Iya, ya, Mas. Mbok ya diduduhne kemaluanmu. Kemampuan. Lho, Nah iki ora Mas, ora kliru. Iya, iya. Kebo giro. Siap. Mas. Dorone. Alah. Waduh. Iso lho, Dek. yo kok iki wis paham. Mbok menawa lali. Yo, Aku mau ngelik nih. Jajal piye bukane? Dorone. Iya, ayo Mas. Nanti kan sedaya. Oh, Siap. Wes, urung. Urung sabar. Seksi putu-putu temanten ngenteni kono gedange. Ngenteni kendang. Yo. Sampai Mas yo Mas neh. Tak kruwek gasmu kok. Tenan. Yo. Mas yo mas, jolali Esok sore. Julali. Kowe Wong mentolo. iki lagu mbok sing ngetren sing delok lho cah nom-nom manokeh. Kowe mentolo kan. Ben malah delon malah kok Pak jenggot wis kagungan jenggot. Kowe yo ngono. sia-sia. Yo aja mbok sia-sia. Sing sabar ya, Mbak ya. Nggih, aja mbok sia-sia. Tapi aku itu aku bakal Iki wong wedok, Cil. Aja mbok sia-sia. Paribasane disia-sia. Wong wedok mbok ngenek-ngenekne. Apa ora isin? Iki terus digawe apa? Kori. Kleru. Lagu iki nun saya ulang menika lagu ngetren-ngetren saged. Kula sing melodi mon saged. Iya. Sirah iso diklokop. Iyalah. Ya tak sesuai kelimenel teko. Sing modern ae. Sing modern ae. Kendangnya Mas, kendangnya mon, kendang. Kula sing melodi kendangnya. Ya tak jepret. Sinden nek dicepret dase. Kupinge mlebu ning kene lho. Iki lho, lagi ku lho mesti. Wah, sinden milenial iki. Yuk. Langsung kesuwen. Mosok lagu sak album kok intro tok iki lho. Lah kowe randang langsung mlebu. Langsung Dadar iki langsung Langsung mlebu. Oh, langsung ya. Ayo, pisan tok ya. Iya, iya, Pisan tok ya. Aku pisan kowe mlebu ya. Nun saya lho Mas Caki. Siap. Niki lagu sesakniki sebab lare nom-nom remen lagu niki. Kah bebek lho, Pak. Iya ya lagu anu Jare kon mlebu. Ora kuwi mlebu. Kan aku dibeli yunyi. Sairing lho. Ngudi beli liyu munyi. Kar bebek bek Pek pek pek. Sing kompak. Mas sing kompak. Iki kompak. Ora kompak. Iki lho Mas, yo ini kompak. Ayo bareng. Sampeyan yo melu ngomong. Piye? Backing vokal. Waduh. Iya. Nek aku wis ngomong ngudi beli liyu munyi. Karpe pek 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 pek. Terus. liyu munyi ngobrol janji. Kar bebek pek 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 pek. Kok podo? Lah piye? Lah piye? Sing pertama kuwi. Terus?
Sing kedua wawa wewe wawa wewe. Oh iya. Sapa ora? Iso. Sampean. Ya. Iso. Iso. Kene iki swara yang Ayo merintahi sapa-sapa. Jineman karo bebek sapa? Jineman kok karo bebek ayo. Iso. Ngudi beli liu munyi karo bebek wek. Liu munyi ngobrol janji wawa wewe julang jungling mambu tai aku Wis basa Bali ora? Bali Apa ngawur? Balitar Balitar. Iki di depan umum. Iya, Mas. Di depan umum. Tuh, yo. Liyane ora usah kuwi. Pak sing bener apa, Pak? Lho, Cai. Kudu. Kuwi cai kamu. Cai kamu. Kamu. Lintune niki mon duh wis jeleput niki sidan iki. tasik kadang kula Alah. kula nggo gak betok kalek kresek Lintune mon sidan. Lah niki wau Nggih. wonten napa senior kula. Senior. Nggih. Pak Ditawar. Oh, nggih. Rawuh. Nggih. Alhamdulillah. Nggih mriki sebab Nggih. niku larane wong tuwek ngono kae. Ah, ora enek awake dhewe. ora usah diunggahne Lah nyapa? nang kok sing nanggung sapa Wis to aman, Pak. Ngene iki ben panjang umur. Lah cak tawar iki nggawa keluargane, anake, bojone. Nyapa kok. Wih, cukup ditukokne bakso ae cukup. Diaturi minggah nggih Nggih, kangge nggih. pakurmatan Lah, seniman senior Sidoarjo. leres. Ya, Cok. Glodong tuntun tak kudut. Nah, ya coba. Adek. Wis tuwek saiki untune entek. Cah nom muni sing ora-ora. Ya kuwi jenenge metik ya ngono kuwi, Cil. Metik tanpa gigi ya. Iya. Iya. Yo, menika Pak De wonten rawuh men. Nggih. Nggih, Ya. pesan. Yo, Pak De Tawar, Ya, Pak. katuran minggah wonten panggung menika. Yo, cok. Niku mboten jenengan hub ya bakal mandeg dhewe niku, Pak. Wajahe kok malih ya. Malih. Ade. Sehat. Alhamdulillah. Terus sakit ambekan. Kuwi cah nom lek takon aneh-aneh. Ya aja Saya mau kan sembrono. flu, ngomong-ngomong aku flu. Oh, mau Mate flu. mbet sik los, Mas. Pun Los. pun Nggih, plong. Siap, Ade. Akeh dagelan mati lho, Dok, kakek ngomong. Boten Pak De. Nggih, monggo, Pak De. Nggih, monggo katuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashabil anbiya'il wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'da. Aku kok wedi dhewe nduk suaraku. Iso apa ora? Iso, pinter. Kang Winulya Bapak Bupati, ingkang Winulya Bapak Wakil Bupati Abah Haji Subandi. Matur nuwun. Badhe ngendika napa kok? Isine iki apa? Sithik tek tapi ana isine. Oh ngamplop iki, Kak. Tutur wong tuwek iki mikire tutur. Ngene iki sing nomi ora mungkin. Kae percil enek senior. Enek senior. Tawar Pak De Tawar kok meneng ndak mungkin. Ndak Pak. mungkin. Putra daerah. Putra daerah Nah. Sidoarjo. Putra daerah sampeyan iki. Sesepuh malah. Sesepuh. Kula sesepuh. Maksudnya iki isine Isine tutur-tutur Kang Sidoarjo niki napa? kancane tak. Oh wis to, Cil. Makili aku matur nuwun dene kok lebok. Sabar kok, Cil. Sabar wis ngali-ngali. Cil iki sing di omah lho, sing di wilayah lho. Tuan rumah. Karep kula niku wonten isine ngoten lho, lek kula blenyoan mboten napa-napa. Ning aja kaya ngono. Kowe iki enek isine, Pak De. Aja. Raja. Kowe aja ngono ki wis tuwek. Oh, Iki wis jancuk. tuwek. Iki. Sik Cak Tawar, nun sewu nggih. Piyai misuh mongko piyai senior, panjenengan lak sampun sesepuh wonten mriki. Mokal jenengan ngendika nun sewu niku wau misuh niku tanpa enten maknanipun. Lho,
Jancuk iku ana artine. Napa? Jantan cakep, ulet dan kreatif. Oh, weh. Nggih. Berarti sampean yo jancuk. Aja ngelamak lho kan lho. Jarene artine. Itu artine. Jare artine ngono Pak. Jantan ulet cakep. Koncak piring tuwa den beden kakek. Bacel. Bagus banget. Iya tuh. Sampeyan kok cak Madura ban bisa ta? Iya. Ban bisa ta cak Madura ban. Ban Madura. Awan kopi pisan kok. Tore. Tore. Cara bohong. Kok. Bener. Tretan sedep. Guyon. Seteng dua telek empuk. Nek iki apa? Guyon. Iya biar. Kon basa Madura nek Apa? Tuh iki ya tutur. kaya perembungan kelelep. Sehat selalu. Nggih. Alhamdulillah. Mugi sedaya mawon kang rawuh dalem menika kula dongaaken panjang umur. Amin. Amin. Sehat walafiat. Amin. Kata rezeki. Amin. Barakallah. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Napa den Guyon-guyon. Aja tekok ngono. Aku mung siji. Nyapa? Nek cedhok abah tawar yang ngene iki. Kula mung siji pengin tanglet. Guru garane untun jenengan telas niki pripun? Ngene. Nggih. Wis tak omongi kok tak ae. Apa nek sejarah? Mumpung petok kaya. Iki sering ngomong akhire sing nom ki bener. Sejarahe. Sejarah iki nontok sing nulis. Ngono. Sing nulis awakmu iso kon elekno iso kon apikno. Berhubung tak tulis dhewe, tak corek meneh elek kok ngono lho. Oh, ngaten. Gak usah takon sejarahe untu. Siap. Tak critani sejarahe kota Sidoarjo. Lah Lah iki iki mesti sepuh tenan iki. iya apik. Ngerti. Wah, lha iki sia-sia tenan dagelan nom-nom do koclok. Aduh. Wonten Cil. Ngopi. Lega. Aduh. Wis, Rek, bacokna rek. Alhamdulillah. Oh iso. Enggak, aku takok. Mlaku sehat balik selio. Ah sehat kok jerongkokno iki. wong tuwek nggo dolanan rumangsaku kok iso. Sidoarjo wis sudah 4 tahun. Ojo tengengesan. 100 kurang 100 ngono. Kok jerongkokno mang mulih bingung. Aduh. Cil. Aduh. Sikile ilang. Aduh, Pak De. Sikile. Sikilku di situ rek. Aduh. Ngadeg. Kuat ora? Kuat ora? Kuat. Wat ora? Pun nggih. Pripun Pak De kula berketan. Sejarahe pripun? Jare Sidoarjo iki biyen lak perkara ana babat Surabaya. Kaya sapa iku Raden Arya Gajah Situbondo karo Joko Jombon. Nggih. Ket aja cengenge sak critani kok. Tanggung jawab. Tanggung jawab mijet nih. Gak gitu. Mboten. Monggo. Ludruk tung tak tong Sejarahe lumayan apa? cara iki lho. Iki lho sekarang. Abu, ndek remen iki. Iki keteko kon. Nggih. Niki lho Pak De sing enak. Sikilku linu kok. Itu tono. Ceritane Pak De. Ceritane Pak De. Kan Situbondo ya rada ngene. Oh iya bener. Ceritane ngono Pak De. Dina tong. Apa ruah? Niku wonten napa niku uwit jenenge uwit pakis.
Mbuh. Negimu nono rejane jaman. Tak jenengno Desa Pakis Adi. Tok. Pakis Rejo. Lah. Pakis Rejo. Iku opo? Apa sih? Ngece cak ngece kuwi. Iki cerita. Tek lho. Ceritani lho, Pak. Iki cerita temen. Lah nggih. Iku jenenge jarak. Oh, jarak kok didodoli ambek wong. Nggih. Iso ana jeneng jaman tak jeneng jarak doli. Jarak doli. Aku koyo ngelak dong. Cek. Iki desa. Oh, desa. Ngelak. Ngelak. Oh, ngelak tenan to? Iya ngelak. Oh, alah rumah saku tuh arep jenenge Pikir desa. kula desa. Tanggap. Pikir aku desa, Pak De. Ngelak mari bal-balan iki mau. Rinu. Lah kepleset kula Pak De kaya rada krono. Pak De, napa Pak De? Jarak. Iki opo dong? Dijawab karo pengawali, Mas. Nggih. Niku banyu penguripan. Lho, banyu penguripan. Ditenono besone ana rejane jaman tak jenengno aku wae. Ora enek. Wis Sidoarjo ora enek. Mosok Sidoarjo sejarahe tekan Aqua barang. Aku wae bisa di. Ceritane Aja iki lho sembrono. apa? Sampeyan aja sembrono. Aja sembrono. Lu mandak tibone ning kono. Aja sembrono. Aja sembrono. Jari ku Apa, Mas? kabeh iki ngrungokne tenan. Kahuripan apa? Aku wek nyapo. Lah bener to. Lah niki lho sapa? Nembang Pak De. Nembang. Ngaturin apa? Nembang wong bos tuwek kok. Idung. Aku ndro. Wedok temen opo piye? Niki niku anu gawane Nun Sewu menika sindene Mak Sange. Yoyo. Nggih. Ah ngono kok wong wedok kok lara hernia iya apa. Mas ten pripun jenenge kok lara hene pripun? Lah kompong aku sambat kula mantun operasi. Tak tawar operasi apa nduk hernia. Aku sedek ngono aku. Lah rumahnya ben keren jenenge. Ora keren Nun Sewu niku sinden aslinipun. Mbok bilih anu nggih, napa niku? Apa? Ngidung-ngidung nggih. Napa? Sing tanggung jawab sapa Nggih, aku nggih. iki. Kula kan junior. Jadi pasti Nggih. saya tanggung jawab. Jenengan Pun, teng inggil niku kula sing tanggung jawab. Ngono ta? Nggih. Mengki kula paring Pun, nyampun. aman pun. Pun. Pijete apa? Wis to. Dipikir. Wis tak pikir. Pikir. Aman. Pikir. Anu, Dek. Ya mikir tok yen ngono. Mboten. Kula matur nuwun jenengan minggah ngoten pun kula pun marem. Nggih. Perwakilan Perwakilan saking para seniman-seniman Sidoarjo. Terima kasih. Ngoten nggih. Mugi-mugi Sehat. Romo, Sehat. sehat lahir Sehat. batin, Amin. panjang yuswa, umur Amin. sing barokah lan sing manfaat. Amin. Lah mangkane iku awak dhewe ana kene sing guyub rukun. Guyub rukun. Lah niki lho. Sidoarjo iku wong guyub rukun, Nggih. gak ono geger-gegeran Nggih. rakyate masyarakate. Apa mameh dipimpin karo Gus Mukdor lan Abah Subandi. Subandi. Tepuk tangan untuk pemimpin kita. Nggih, matur Amin. nuwun. Alhamdulillah. Tentrem nggih. Ayem. Makane duwe simbol pacul gowang. Lah iki. Nah, iki. Niki lho. Sejarah ya enek. Jarane iki. Iki Iki- aku aneh ora? Gak, iki riwayat. Nggih, pripun. Dukun sejarah pacul gowang Nggih, ana kono, dukun nang arek. Nggih. Pacul gowang iku apa? Pekerja keras, warga masyarakat Sidoarjo pekerja keras. Megawe yo nganti paculmu goang. Ojo sampai leren nek gak paculmu gowang. Oh, nggih, nggih, Iku nggih. pengerti filosofinya. Apa ndi? Mbah arek kono mah. Ikete lho Cak Percil, iket. Iket Iket pacul gowang. pacul gowang, gondene, Mriki gondene. Sidoarjo menika Ya. kepanggih iket pacul gowang. Tesih tebenaken. Dodi ikete pacul gowang. Nun, Ya. nggih, sekedap dipatah Ah. sekedap. Niku pripun, Pak? Iku ana filosofine kabeh. Nggih. Sing ireng napa sing abrit? Sembarang ngono. Sembarang, nggih. Dane apa ana apa enggak ya? Nah, iki Niki abrit wontene. kudu dikenalno nang masyarakat Sidoarjo. Nggih. Lah, iki pacul gowang. Ceklen. Lah iki Iki ana udeng lho, mboten pacul. ayo udeng pacul gowang Kuwi- matamu kok. Biar Rumono. Dan Diomongi tenanan iki. Rene tak ceklek. Nggih. Nggih. Iki jenenge banyu mili.
tekan kene. Oh nggih. Dadi menungso kudu andhap asor. Nggih. Iso ngurupi karek kancane. Nggih. Banyu mili. Banyu mili. Iki iket jagat. Sing pundi? Iki. Oh nggih. Iket jagat tali wangsul. Apa kok iket jagat tali wangsul? Napa, Pak? Menungso iku kenek kodrating alam, kenek sunatullah, mesti mati. Nggih. Tali wangsul iki mati. Nggih. Apa kok ndek dukur? Napa? Wong mati gak mandang derajat lan pangkat dhuwur. Nisore apa iku? Ora mikir dhuwur derajat munggah Sugih, lan melarat. Sugih. Ah, nek mati ya mati. Mati ya mati. Ya. Nggih. Nah niki. Terus iki jenenge Wiron Sisip Nunggak Semi. Oh sing niki. Oh, sing tegese nunggak semi. Menungso mesti duweni cita-cita. Oh. Anakku muni dadi kaya ngene, meni anakku dadi bupati, meni anakku dadi wakil bupati. Nggih. Kedadean to anak-anake. Nggih. Nggih. Nah, iso kaya ngono. Wis iki mau iki jenenge Banyu Mili Terus iki niki Wiron Kekep Pangupa Jiwa. tegese napa? Paron Kekep Pangupa Jiwa nyambut gawe celeng ngono. Oh. Kanggo masa depan Nggih. bangane anakmu. Lah sedanten niki namine udeng Pacul Pacul Gowang. tegese pacul guang niku wau. Pekerja keras nyambut gawe nak ojo sampe leren nek gak pacul gowang. Wong pacule digawe nang nggone Tegal apa iso gowang. Berarti pekerja keras masyarakat Oh, Sidoarjo. siap. Tepuk tangan untuk Sidoarjo. Aset yang hebat di Sidoarjo. Lah iki ono arek enom yo konten YouTube yo nuwun sewu tak kandhani. Lah. Waduh larang 2 juta seneng ale kule. Pakde digawe anake ya. Pesene teng pundi? Nang Obah, Obane kok. Oma Budaya Anggaswangi. Niku gandane sinten? Pimpinane sinten? Cak Tawar Gonzales Ujak Kobul. Oh, arep dipayo promosi. Promosi. Lho ndak, nanti Pak Bupati tak bikinkan itu. Oh, jadi. Pak Wakil Bupati juga. Ya. Mohon izin nomor kopiannya berapa? Oh, Tulisin. untuk mengenalkan untuk kaula muda. Mboten bayar, mboten bayar. Lu tenane. Mboten bayar, cuma mungkin kalau kayak nomor rekening ngoten mawon. Siap. Nggih. Wah, aku sering kontek-kontekan karo Pak Wabuk. Wah, pantes lho kan. Nggih, sae niki mah kula beto wangsul pareng nggih. Lah, Lah wis ning kene bro ya tak go mulih. Karo anake mosok Karo ora anake diwenehi. dhewe mosok apire digawa neh. Lagi ngoten ta, Pak? Ngono ya. Nggih. nggih no. Apik ngono. Sae. Ini ora apa-apa. Nggih, Bos. Monggo katuran Sindene. kersane nembang. Nembang. Abah tawar mriki kali kula mriki. Ya engko aku tak ngopi nduk nisor kuwi. Alah mriki riyen to mriki. Ambe apa bandi. Tak bandar. Aku wedi tiba maneh rek. Mboten. Kita kok Niku trauma. sampeyan niku wow, kemajon nek rada mundur mboten. Mangke tukulot bane cilok nggih. Heh? Tukulot bane cilok. Anggen mare cilik ngono. Lah napa? Monggo. Sinten, Mak? Emping Niku. nggih. Mbak Trihastuti karo Mbak Wanda. Yo, Siap, siap. monggo. Ya, berdiri berdua. Monggo, nggih nambani kangen karo warga masyarakat Nggih. Sidoarjo sing wis Sambel 3 kemangi. tahun. Nun, Bos, sambel kemangi. sambel kemangi. Nggih, Pamundhut. Nggih, niki gadan Oh, nggih siap. Nggih, niki mangke nggih. sing nembang kersane niki kersane ditonton kalih Pak Eh. Puh. Oh, nggih siap. Ingkang bawa anu Rama Tawar. Nggih. Cih. Wah, nggih. Cocok menika, cocok. Jawa Timur. Opo lama kok ngene. Sambel kemangi lho. Sambel kemangi. Jare sampean senior, Pak. Sambel kemangi kok dibawani gak patut. Lah kedane. Ora enak ya, Pak. Gak nek. Oh nggih, Pun. Melayu tak tundong tololet ngono lho. Awakmu urung ngerti jogetane Cak Tawar. Ora linu sikile. Gak usah. Monggo Bayu. Ya, monggo sambel kemangi, Sambel ya. kemangi, Cok. Monggo saya dipun aturaken katur dumateng sedaya para lenggah ingkang rawuh wonten gor mriki lan ugi kang mirsani lumantar